Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Ila hadrati sayyidina wa habibina wa syafi'ina wa qurrati a'yunina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyati wa ahli baiti ajma'in. Thumma ila hadrat jamil anbiya wal mursalin wal awliya wa syuhada wa shalihin wa sahabati wa tabi'in wal a'immatil mujtahidin wal qurra'i wal muhadithin wal ulama'il mursyidin wal ulama'il musannifin wal mukhlisin wa jami'i sadatina al alawin wa jami'i min al-idar wa jami'i sufiyatil muhaddin wal dhikrin. Thumma ila hadrati jamil malaikatul muqarrabin wal malaikat hamalatul ars wal malaikat fi hadhil qaryah wal malaikat fasimin salam. Thumma ila hadrati sultanil awliya syaikhul qadir jilani al-hasan wa hamid al-arbi'ah wa Imam Abi Hamid Muhammad Al-Ghazali wa Syekh Taibur bin Isa Abu Yazid Al-Bastami wa Syekh Sayyid Yahya bin Syarafuddin An-Nabi Asy-Syafi'i wal awliya'i awliya'illahi ta'ala min al-masyriqi wal maghribi sabilatil jalil wal awliya fi hadhihi al-madinati suqatu wa hawlaha wal awliya fi hadhihi al-qaryah karakilan ketungguina wa hawlaha. Sumila hadratil habib Abdul bin Faratis al-akbar wa ladhi wa zurriyyati wal habib Abdul bin Alwi al-Haddad wa usuli wa qur'i wal habib Ali bin Muhammad bin Husain al-Hasri wa ladhi wa zurriyyati wal habib Abu Bakar bin Muhammad Asghar wa ladhi wa zurriyyati wal habib Hasan bin Husain al-Dusad wa zurriyyati Sunan bin Zain bin Hasan wal habib Alwi bin Hasan wa Sayyid wa Habab Sayyidah binti Hasan bin Sunan Nur bin Ahmad al-Idris wa usulihim wa furuhim wa talamid wa sabilihim. Sumila hadratu jami'a sadidatina wa mu'allimina wa masyayikhina wa masyayikhina wa murabbi ruhina wa sanasat syutin khaitul maki wa ikhwani wa sahasin al-badawi wa ladu wa sasumaturyati wa sahatul maki wa sumutin wa sahasam wa samad bakir wa samad yasma wa samad wa imam ahfaz wa usulihim wa furuhim wa talamid wa sabilihim. ثم إلى خد الشهر معكم وشجر جد وسمقاس وسمغرس ووصول وفرهم. ثم إلى خد الشجر جد مخيط وساعة الخير والتنعم وسمقام الصالح وسأحسن الذي مرتضى والاستسردهم. ثم إلى خد الشهر أبي بستامي وسبب شهنا وأبدان وسأحسن الدين وسأمر سيفجتا وسأعطي العزيز محفوظ وسهم المنشك وأصول وفرهم. ثم إلى خد الشيخ ونخل البقر وسأسم أسر وسبسطوة ونخل ياسم بن يحيى وسأسأل العلم وسأشنا البدو وسأكسين الزورين وجميع المؤسسة جميعنا تطلب لما وأصولهم وفروهم وتلامين وتسبيلهم. ثم إلى حضرة آبائنا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا وأخواتنا وإخواننا وأزواجنا وأولادنا ومشايخنا وتلاميذنا وتلاميذاتنا وإخواننا وأصحابنا وجيراننا وجماعاتنا وأهل قريتنا. ثم إلى حضرة جميع أهل القبور من المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات من مشارق الأرض إلى مغاربها كذبتها. ثم إلى روح وجسد وإلى روحهم وجميع من حضر في هذه المجلس ومن تعلم في هذه المكان وهذه المدرسة ومن سكن في هذه القرية والمدينة ومن سافر هذه القرية والمدينة علامنا وأحبابنا وأسلافنا وشيوخنا صالحون أن مجلياتنا في نيتهم وأعمالنا في أعمالهم ومقاصدنا في مقاصدهم وآخر حياتنا مثل آخر حياتهم ويختم لنا بالحسنى وهو راض أننا في خير في العافية وأن الله يفتح على الفتوح العارفين ويفقهنا في الدين ويعلمنا تأويل ويهدينا إلى السبيل وأن الله يشفي مرضانا ومرضى المسلمين وأن الله يجنبنا الفتن والمحن ما ظهر منها وما بطن من بلدنا إندونيسيا خاصة ومن بلدان المسلمين عامة. على ما نوى حبيبنا علي بن محمد بن الحسن وعلى ما نوى الشيخ الزكريا يحيى بن شهد النووي وعلى ما نوى الشيخ بن حيد المالي وإخوانه وعلى ما نوى الشيخ قاسم البندور وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين.
Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Amin amin ya rabbal alamin. Qala al-mu'allif rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa bi ulumihi wa bikum fid dharaini amin. Bismillahirrahmanirrahim. Faslun utawi iki iku fasol fil bukai ing dalem mertelaaken nangis, fil bukai ing dalem mertelaaken nangis ingda qiraatil Qur'ani ing dalem nalikane maca Al-Qur'an, ing dalem nalikane maca Al-Qur'an. Dados kitab Tibyan wonten dalu punika bahas masalah nangis nalikanipun maos Al-Qur'an. Dadosipun pasal punika mertelaaken nangis ketika kita maos Al-Qur'an. Qaddama teman-teman mus dingin. Qaddama teman-teman mus dingin fil faslaini ing dalem fasal loro. Fil faslaini ing dalem fasal loro al-mutaqaddimaini kang dingin karone. Al-mutaqaddimaini kang dingin karone apa bayanuma mertelaaken barang, apa bayanuma mertelaaken barang yahmalu kang gelemake apa ma alal bukai ing atase nangis, alal bukai ing atase nangis fi halil qiraati ing dalem tingkah maca Al-Qur'an, fi halil qiraati ing dalem maca Al-Qur'an. Wa huwa utawi nangis iku sifatul arifina, iku sifatul arifina, sifate pira-pira wong kang makrifat, sifate pira-pira wong kang makrifat. Wa syi'aru ibadillahi, lan tetengere pira-pira kawulane Gusti Allah, lan tetengere pira-pira kawulane Gusti Allah. As-sholihina kang pira-pira saleh, as-sholihina kang pira-pira saleh. Qala dawuh sapa Allah Ta'ala, Gusti Allah Ta'ala, wa yakhiruna lil adqani yabkuna wa yakhiruna lil adqani yabkuna wa yaziduhum khusyu'an. Wa yakhiruna lan padha njungkel sapa alladzina utul ilma, wa yakhiruna lan padha njungkel sapa alladzina utul ilma. Alladzina utul ilma wong akeh sing pinaringan ilmu. Wa yakhiruna lan padha njungkel sapa tiyang kathah sing pinaringan ilmu lil adqani maring pira-pira janggut, lil adqani maring pira-pira janggut. Yabkuna kang padha nangis sapa alladzina, yabkuna kang padha nangis sapa alladzina. Wa yaziduhum lan nambahi apa Al-Qur'an ing alladzina, wa yaziduhum lan nambahi apa Al-Qur'an ing alladzina khusyu'an ing khusyu'e, khusyu'an ing khusyuk'. Al-Isra ayat 109. Jadi keterangan yang menerangkan tentang menangis ketika membaca Al-Qur'an iku diterangkan wonten ing fil faslaini al-mutaqaddimaini. Di fasal yang sebelumnya sudah diterangkan. Nah, ini napa? Menerangkan tentang diperbolehkannya atau anjuran
anjuran untuk menangis ketika kita membaca Al-Qur'an. Lah, tiyang sing iso nangis nalikane maca Al-Qur'an niku menunjukkan bahwa orang tersebut termasuk wong sing makrifat. Wa huwa sifatul arifin. Wong nangis nalikane maca Al-Qur'an menunjukkan bahwa wong sing sampai iso nangis kuwi menunjukkan wong itu ngerti kalih dawuhipun Gusti Allah, paham kalih dawuhipun Gusti Allah. Wa syiarun ibadillahi sholihin, lan wong kok ngaji Quran kok sampai iso nangis gugu kuwi tandane orang tersebut merupakan kawulane Gusti Allah sing saleh. Diluna sembarang wong iso nangis nalikane maca Al-Qur'an. Berarti hanya orang-orang tertentu. Tiang sing maca Al-Qur'an kok sampai iso nangis menunjukkan bahwa tiang punika tiang sing makrifat dhateng Gusti Allah. Tiang sing sampai nangis nalikane maca Al-Qur'an niku merupakan tanda bahwa orang tersebut merupakan kawulane Gusti Allah sing saleh. Berarti nek kita niku maca Qur'an kok durung iso sampai nangis, berarti awake dhewe durung masuk wong saleh. Durung masuk wong saleh. Tanda-tanda wong sing saleh salah satunya niki wau syiar ibadil sholihin, tanda-tandane maca Quran nalikane maca ayatul adab, ayat-ayat yang menerangkan tentang siksaan itu saged sampai nangis. Bisa sampai nangis. Lah kita kan dereng saged. Mbah maca apa wae ayat Al-Qur'an, mbah nerangke apa wae panggah biasa. Nah, berarti nandane kita niku wong sing dereng paham kalih Gusti Allah, kita dereng masuk golonganipun tiang-tiang sing saleh. Lah ya kadang nangis, kadang ya iso nangis. Lah kadang nangis berarti ya kadang pas ndelalah pas saleh memang. Iku nek ora nangis ya ora saleh, nek saleh ya kadang-kadang saleh, kadang ora saleh. Tapi akeh ra nangis e. Waqat warodan lan teman-teman tumeka. Waqat warodan lan teman-teman tumeka fihi ing dalem nangis. Fihi ing dalem nangis apa ahaditsu pira-pira hadis. Apa ahaditsu pira-pira hadis wa atharus salafi lan pira-pira hadise ulama salaf atau pangendikane ulama salaf lan pira-pira pangendikane ulama salaf kathiratun kang akeh faming dalika mongko iku tetep setengah saking ahadis wa atharus salaf. Faming dalika mongko iku tetep setengah saking mengkono ahadis wa atharus salaf anin nabi sallallahu alaihi wasallam, utawi hadis saking Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Iqra'u dawuh Kanjeng Nabi, iqra'ul Qur'an waqu fa illam tabku fatabaku. Iqra'u maca sira kabeh, iqra'u maca sira kabeh Al-Qur'ana ing Al-Qur'an, Al-Qur'ana ing Al-Qur'an, waqtu lan nangis sira kabeh, waqtu lan nangis sira kabeh. Fa illam tabku mongko lamun ora iso nangis sapa sira kabeh, fa illam tabku mongko lamun ora iso nangis sapa sira kabeh, fatabaku mongko amriyo nangis sira kabeh, fatabaku mongko amriyo nangis sira kabeh. Lah, dalil-dalil yang menunjukkan anjuran untuk menangis ketika kita maos Al-Qur'an niku wonten hadis sing kata hadis yang menunjukkan perintah menangis lan ugi dawuhipun ulama salaf. Salah setunggalipun dawuhipun Kanjeng Nabi, Iqra'ul Qur'an waqtu, maca sira kabeh ing Al-Qur'an lan nalikane maca Al-Qur'an kok nepaki pas ayat sing menunjukkan azab niku kon nangis. Maca Qur'an kon karo nangis. Lah ana kalane nangis wedi, ana kalane nangis seneng. Wong kadang itu nak entuk sesuatu yang menggembirakan yo sampai saking seneng sampai nangis. Wong nangis saka saking wedine yo saged. Sebenarnya apa? Berarti napa kita nak maca Quran niku sing apik kok nangis. Nak kita kok sampai iso nangis berarti menunjukkan tanda-tanda napa?
wong soleh. Nah kita dereng saged nangis berarti kita dereng masuk golongane wong sing soleh. Niku dhewe Kanjeng Nabi nak maca Quran kon karo nangis. Nak ra iso nangis piye? Fa ilam taku nak ra iso nangis, ya kon berusaha nangis. Kon golek-golek cara sing iso sampai nangis. Apa mengenang sesuatu sing menyedihkan. Ya kowe kejadian sore tadi. Hah? Acting no. Ya acting enggak apa-apa. Bukan karena Quran ini. Nah, enggak apa-apa. Men kon nangis niku. Ya kowe kejadian sore tadi. Iso digawe sampai nangis. Iya. Karena apa? Sedih, saking sedih. Kejadian sore tadi mungkin bisa dijadikan supaya kita nopo iso nangis nalikane maca Al-Qur'an. Sakit malah. Biasa aja kok kali. Live ini. Lu bukan seperti. Wa an Umar bin Khattab lan den riwayat saking Sayyidina Umar bin Khattab. Wa an Umar bin Khattab lan den saking Sayyidina Umar bin Khattab radhiyallahu an muga-muga paring ridho sapa Allah Gusti Allah anhu saking Sayyidina Umar. In annahu temen setuhune Sayyidina Umar iku sholat sapa Sayyidina Umar bil jama'ati kelawan jamaah as-subha ing sholat subuh Faqara mongko maca sapa Sayyidina Umar surata Yusufa ing surat Yusuf Fabaka mongko nangis sapa Sayyidina Umar hatta salat sehingga mili apa dumumu pira-pira luwe Sayyidina Umar ala tarakutihi ing atase gorokane Sayyidina Umar dan dikatakan saking sahabat Umar pilih suatu ketika Sayyidina Umar punika sholat subuh kanthi jamaah terus imam. Terus Sayyidina Umar mau surat Yusuf. Nalikane Sayyidina Umar mau surat Yusuf punika ngantos nangis. Sayyidina Umar nangis ngantos luwih mili dleweran ngantos napa niku tenggorokane niku kering sampai isek-isek jane sak nak nangis sampai mungkin kaya luwih niku mlebu teng tenggorokan. Lah terus mlebu tenggorokan suarane iki mesek-mesek niku napa bahasa mriki? Terisak-isak kan bahasa Indonesia ya. Sampai terisak-isak nangis ini. Saking nangis tenan. Nah ini maca surat Yusuf. Lah, nangis surat Yusuf kan berarti napa? Ngerti kisah Nabi Yusuf wonten ing surat Yusuf teng mriku. Dene kisah Nabi Yusuf mulai dari ketika Nabi Yusuf masih kecil, ketika Nabi Yusuf masih baru mendapatkan mimpi melihat napa niku matahari dan bulan sujud kepada Nabi Yusuf, terus dilaporke kalih bapake, bareng ngoten niku direkodaya kalih sedereke dulur-dulure sampai Nabi Yusuf dicemplungne wonten ing sumur. Bareng ngoten niku Nabi Yusuf diangkat kalih seorang saudagar wong musafir, digawa akhirnya tekan Mesir didol dituku kalih patih. Carane kono seorang pejabat lah. Pejabat Mesir bareng ngoten niku sampai pun ageng wis ketok wanteng akhire ndelalah majikane Siti Zulaikha kesemsem kali Nabi Yusuf ngantos niku sampai direko-reko daya malih Nabi Yusuf akhirnya dilebokne teng penjara. Dilebokne penjara akhirnya lama-lama akhirnya saged medal malih sehingga ketika medal Nabi Yusuf kan napa niku menafsirkan mimpi, takbir mimpi. Seorang pimpinan untuk mimpi sing wabeh ahli tafsir mimpi gak enek sing iso akhirnya kanca Nabi Yusuf sing penjara cerita, oh wonten Yusuf sing tiyane tiyang soleh ketahane dipanggil nafsir mimpi saged akhirnya napa Nabi Yusuf dikei pasrai kon mengelola napa niku carane lumbung makanan kon bagian carane menteri bagian makanan. Kemudian akhirnya mengelola niku sampai napa akhirnya terjadi Mesir itu
bahasanya kepailan, jadi apa? Kelaparan. Semua daerah do kekeringan. Lah akhirnya kuwabeh jatah moro teng Mesir. Nah teng Mesir sampai Nabi Yusuf saged kepanggih kali sedereke malih. Kali sederek malih direka kali Nabi Yusuf sehingga saged ketemu kali sederek tunggal bapak tunggal ibu sing namung Bunyamin. Akhirnya di piye carane bisa ketemu Bunyamin, akhirnya karunge Bunyamin itu kali Nabi Yusuf dicemplungi takaran beras sing saka emas. Akhirnya dituduh mencuri. Tujuan Nabi Yusuf napa? Tujuannya iki ben iso kumpul karo adik kandung tunggal bapak tunggal ibu. Akhirnya cerita-cerita sampai Nabi Yusuf sampai sedih malih sampai buta. Pada waktu itu saged kepanggih malih kali Nabi Yusuf. Pada ketika niku Nabi Yusuf sedherek Nabi Yusuf sudah tunduk kabeh Nabi Yusuf. Lan itu akhir cerita napa? Mimpine Nabi Yusuf menjadi kenyataan. Itu semua sederek Nabi Yusuf akhirnya napa tunduk kali Nabi Yusuf lah. Nah, Sayyidina Umar ketika membaca surah Yusuf sampai nangis-nangis. Napa saking sedihnya napa niku ndelok kisah Nabi Yusuf. Kisah Nabi Yusuf yang begitu istilah piye? Bahasanya itu dari awal sampai akhir niku terkosa terus, tapi di akhir cerita niku saged mulai ya kok film India modelnya. Dia pertama lakon itu rekoso terus lingkiran penak sedih lu baru film. Sering nonton India Pak? Nah, zaman biyen dari papat. Jadi seperti itu. Nah saking termasuk Nabi Yusuf kekasih Gusti Allah, tapi ceritanya perjalanan Nabi Yusuf menuju istilah kemuliaan niku bener-bener dengan kesabaran yang sangat hebat. Istilah itu cobaannya boten enteng. Nah, Sayyidina Umar nalikane maca Yusuf lu ngantos nangis. Wa fi riwayatan nan iku ing dalem riwayat kang liya, wa fi riwayatan nan iku ing dalem riwayat annahu utawi temen sedune Sayyidina Umar. Ana utai temen sedune Sayyidina Umar iku kana ana sapa Sayyidina Umar iku fi sholatil isya'i tetep ing dalem salat isya fayadullu mongko nuduhaken apa hadis ala takriri ing atase bola baline nangis minhu saking Nabi Yusuf wonten ing riwayat lintur minhu saking Sayyidina Umar wonten ing riwayat lintur Sayyidina Umar mboten salat subuh tapi salat isya saking nangis niku terus ngantos subuh. Jadi pas ketika sholat isya ngimami mau surat Yusuf nangis terus sampai nopo kilingan cerita Nabi Yusuf niku nangis ngantos subuh. Jadi kadang itu sesuatu niku iso ndadekke nangis. Mbok sesuatu niku nopo? Mungkin kadang ae dhewe niku lagi nopo iki iso nangis sampai tenanan. Keinginan opo ngoten niku. Saking opone ini saking nangis sampai suwe. Paling enggak pernah nangis sama dablek. Masa atos. Lah termasuk salah satunya ciri-ciri ati sing atos iki angel nangis. Itu bener. Itu wong nek atine atos ku angel nangis. Tapi nek wong sing gampang nangis iku menunjukkan hatinya lembut. Menyek. Hatinya lembut. Kayak menyek, Pak. Wong saleh ngene lho. Wong nangis itu menunjukkan ada rasa apa ya? Wong nangis itu kadang karena iba, roh wong rodok melas, wong nangis tersentuh sampai nangis. Kemenye Pak. Iso wae mau kemenye apa menunjukkan apa hatinya lembut. Jadi wong nangis ini hatinya lembut. Tidak wong ra iso nangis berarti menunjukkan hatinya keras atau sehat. Perlu dikir sing akeh. Loh. Oh, ben gampang nangis. Lah jadi ora tau lagi. Mereka nopo kadang wong sing kata preman-preman nyatane lomba-lomba nangis wong preman semangat yo nuwang sih temen. Bahkan kula niku nate mengadakan lomba nangis. 17 kan? Acara nopo kok supaya kula.
Untuk niku ceritanya iki ngaji TPA teng Kalimantan niku dilala ono beberapa bocah. Kuwi ketika lomba kok kalah mesti nangis. Wis sampe judeg lho. Jadi tiap lomba kok ora juara mesti nangis. Akhirnya untuk mengantisipasi ben nangis itu bener-bener dapat juara, akhirnya kalau di inisiatif mengadakan lomba nangis. Ternyata di situ pas lomba nangis, si tukang nangisan ya juara. Juara. Padahal mau keperas, bocah itu keperas, bocah itu keperas. Mengkono nang Kalimantan kan dari berbagai macam suku. Suku sing keras-keras ya akeh. Kok suku Lombok, suku Bugis, langsung Banjar, Madura, Flores. Langsung apa neh? Kok wis campur-campur. Wong Jawa tok kuwi sing wong ketoke sangar-sangar ketika kon nangis yo iso nangis. Berarti napa? Mungkin dilihat dari luar ketok sangar itu tidak menunjukkan kalau hatinya ternyata keras. Kadang wonge ketoke supangan, ketoke keras tapi ternyata hatinya lembut iku yo akeh. Ketoke supangan yo nangisan yo kata tuh. Wong ketoke balak tapi nangisan yo wonten. Wa fi riwayat lan iku tetep ing dalam riwayat, wa fi riwayat lan iku tetep ing dalam riwayat annahu utawi dawu annahu utawi dawu annahu temen sedune Sayyidina Umar annahu temen sedune Sayyidina Umar iku bakal nangis sapa Sayyidina Umar hatta sami usinggo krungu sapa kom bukaahu ing nangise Sayyidina Umar mimbara isufufi saking burine pira-pira sop wonten riwayat ingkang lintu bilih Sayyidina Umar punika anggene nangis banter sampai sop-sop sing mburi do krungu. Dene ora kok cuma mburi tok, misal imame nok kono ki sampai jamaah putri sampai do krungu nek imame ku maca Quran sakarona nangis saking bantere lek nangis. Berarti nek wong saking bantere lek nangis berarti saking sedhihe atine. Karena napa? Karena nalikane maca Quran itu benar-benar tersentuh oleh cerita di dalam Al-Quran, tersentuh oleh dawuhipun Gusti Allah. Wa an Abi Raja lan saking Abi Raja qala dawu sapa Abi Raja ra'aitu ningali sapa ingsun Ibnu Abbas wa tahta ainaihi lan ngisor-ngisor mripate apa nek mripat dosen apa netra ya lan ngisore netra lorone Abi Raja iku mitlu syiraki sepadane serampat al-baliyi kang amoh niku kudune ainaihi netra lorone Ibnu Abbas boten Raja al-baliyi kang amoh minat dumu'i saking arai pira-pira lo dan dewatan sange Abi Raja nate mirsani Ibnu Abbas nalikane maca Quran punika nangis ngantos napa dadine niki klambine niku sampai teles klebes. Dadine klambine sing niku sampai teles klebes. Saking napa saking luwe dreweran kathah sampai teles klebes niku kaya serampat sing amoh. Serampat sing amoh niku piye ya biasane ya. Kaya serampat nek teng mriku mungkin kan serampate saking lulang. Saking telese pun yo kaya amoh ngoten. Dadi mriki niku teles klebes saking kathahe luwe anggenipun nangis nalikane maca Al-Qur'an. Wa an Abi Sholihin lan saking Abi Sholeh qala dawu sapa Abi Sholeh
Kala dawu sapa Saleh Kodama teko sapa nasun menungso. Kodama teko sapa nasun menungso min ahlil yamani saking ahli Yaman. Min ahli yamani saking ahli Yaman wong Yaman. Ala Abi Bakri Siddiq ing atase Abi Bakar As-Siddiq. Ala Abi Bakri Siddiq ing atase Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu anhu. Faja'alu mongko tumandang sapa ahli Yaman. Faja'alu mongko tumandang sapa nas ahli Yaman. Iku yaqrauna maca sapa nas. Iku yaqrauna maca sapa nas min ahli Yaman. Iku yaqrauna maca sapa nas Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Wayakuna lan padha nangis sapa nas. Wayakuna lan padha nangis sapa nas. Faqala mongko dawuh sapa Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq sapa Abu Bakar Siddiq. Abu Bakar As-Siddiq radhiyallahu an hakada eling kaya mengkene yakuna. Hakada eling kaya mengkene yakuna kunna tinemu sapa kita. Saking Abu Saleh njawuhaken bilih tiang-tiang Yaman niku sami sowan dateng Sayyidina Abu Bakar. Nalikane sampun sowan wonten ing dalem Sayyidina Abu Bakar, sowan kepanggih Sayyidina Abu Bakar, nuli tiang-tiang Yaman mu sami maos Al-Qur'an. Pas maos Al-Qur'an, tiang-tiang Yaman do nangis. Dadi maca Qur'an wonten ing ngarepe Sayyidina Abu Bakar karo nangis. Terus Sayyidina Abu Bakar dawuh, kita ini berarti penduduk Madinah bahwa Mekah itu wong sekitar Abu Bakar itu nalikane maca Quran yo nangis. Berarti napa? Wong Yaman maca Quran wonten ing ngajenge Sayyidina Abu Bakar sami nangis. Terus sahabat Abu Bakar sahabat-sahabat yang lain ketika maos Al-Qur'an yo padha nangis. Saking bener-bener menunjukkan bahwa para sahabat itu bener-bener makrifat datang Gusti Allah, termasuk ibadus sholihin. Jadi bener-bener wis tiang tengah-tengah dipendawakan wong maca Quran kok sampai nangis niku berarti napa sifate wong makrifat datang Gusti Allah. Lah tiang sing maca Al-Qur'an kok sampai iso nangis itu menunjukkan bahwa dia itu termasuk wong sing saleh. Kalian dikatakan termasuk orang-orang yang sholihah itu nak pas mau coba nangis betul menangis semua kan kita sholihah. Berarti orang nangis lah sholihah ya orang sholihah. Ciri-ciri kan ciri-ciri nih salah satu ciri-ciri nih wong sing sholihah sing makrifat dateng Gusti Allah iku nalikane maca Quran nangis. Nak mau ngaku soleh, ngaku solehah, kok mau Quran panggang guzu padahal itu ayatul adab, niku termasuk yo. Lah kan ora mudah. Diragukan. Udah maca nangis orang. Iki nate nangis yo. Jadi nangis terus. Malah kok nangis lah mangke tengah wiki niku kok nangis terus gitu. Wa al-Hisyamin lan saking Hisyam kala dawu sapa Hisyam kala dawu sapa Hisyam rubama sami itu terkadang krungu sapa ingsun buka Muhammad ibn Sirin ing nangise Muhammad bin Sirin fil laili ing dalem wektu bengi wa khali utawi Ibnu Sirin wa khali utawi Muhammad bin Sirin ing dalam salat iku fi sholati tetep ing dalam salat. Sahabat Hisyam dawaken kadang aku ki krungu Muhammad bin Sirin nak bengi-bengi ku pas salat nangis. Berarti sok bengi-bengi nak pas salat dalu niku nangis. Sampai di sana mireng Muhammad bin Sirin
mungkin sandingan kon mencoba nah bengiku mesti nangis pas sholat malam nangis ketika membaca Al-Qur'an. Wal athar utawi pira-pira hadis sahabat wal athar utawi pira-pira hadis sahabat dawuh sahabat fi hadza ing dalam iki buka indal qiraah fi hadza ing dalam iki nangis ketika membaca Al-Qur'an fi hadza ing dalam iki nangis ketika maca Al-Qur'an iku kathiratun akeh la yumkinu kang ora kongang apa khosruhan ngitung athar sedangkan dawuhipun sahabat sing menunjukkan nangis nalikane maca Al-Qur'an ku akeh sanget sampai mboten saged dipun itung saking kathah sahabat sing dawuhaken nalikane maca Qur'an niku nangis to dikongkon nangis kata sanget sampai layung kinu khosruha sampai mboten saged dipun etang. Wa fi malan iku tetep ing dalem barang wa fi malan iku tetep ing dalem masalah kena barang kena asyarna isara sapa ingsun ilahi maring ma wa nahayna lan ngelenga wa nabihna lan ngelengaken ingsun alaihi ing atase ma kifayatun utawi kecukupan nah saking akeh dawuhipun sahabat saking kakipun dalil-dalil yang menunjukkan nangis nalikanipun maca Quran niku saking kakeh mboten saged dipun itung pramila sahib musonef ulama sing ngarang kitab punika wis ya sedikit wae sithik wae sing disebutke teng ngajeng-ngajeng kae mesti dianggap cukup Kala dawuh sapa al-imamu wong kang dadi imam rupane Abu Hamid Al-Ghazali. Kala dawuh sapa al-imamu wong kang dadi imam rupane Abu Hamid Al-Ghazali. Abu Hamid Al-Ghazali kang bangsa Ghazali. Al-buka'u utawi nangis iku mustahabun den sunahaken ma'al qiraati bareng sertane maca Al-Qur'an wa indahalan ing dalem nalikane maca Qur'an dawuhipun Imam Abu Hamid Al-Ghazali nangis nalikanipun maca Quran utawa nangis mireng tiyang maca Quran niku hukume sunah. Dadine kita pas maca Quran niku disunahke untuk menangis, wong sing krungu ya sunah kon nangis. Niku sunah dawuh Imam Ghazali. Kala dawuh sapa Imam Ghazali, wa tariquhu utawi dalane qori dalane wong kang maca Quran fi tahsilihi ing dalem ngasilaken nangis iku ayahdura yen to ngadiraken sapa qori fi qalbihi ing dalem atine qori al khazana ing susah dawuhipun Imam Ghazali ben iso nangis nalikane maca Quran Imam Ghazali ben iso nangis nalikane maca Quran niku carane pas maca Quran kudu atine niku ayahdura fi qalbil hazan. Jadi atine ketika maca Quran niku digawe sedih. Piye ati iki iso sedih ketika maca Quran? Lah nek wis sedih
bi ayata amal gambare kelawan yen to angen-angen sapa qari. Lah ben iso sedih piye carane kadang-kadang. Dadi nek pas maca Quran kon usahane atine niku sedih. Lah ben iso sedih bi ayata amal gambare yen to angen-angen sapa qari. Bi ayata amal gambare kelawan yen to angen-angen sapa qari maing barang fihi kang tetep ing dalam Al-Qur'an. Fihi kang tetep ing dalam Al-Qur'an minat tahdidi saking meden-medeni, minat tahdidi saking meden-medeni, wal wa'idi lan pengancam, asyadidi kang banget, Lah carane ben iso sedih nalikane maca Quran supaya iso nangis niku kon ngangen-ngangen ayat-ayat yang menunjukkan napa niku perkara sing meden-medeni, pengancam. Kon perkara sing meden-medeni kon napa niku pas wonten ancamane Gusti Allah sing bener-bener nglarake kon kita niku ngangen-ngangen. Kon ngangen-ngangen seolah-olah kita ini termasuk wong sing diancam dateng Gusti Allah. Jadi pas maca Al-Qur'an kok niku menunjukkan ayat-ayat sing meden-medeni utawa ayat-ayat sing menunjukkan ancaman. Lah niku kita niku seolah-olah wong sing diancam kali Gusti Allah. Dadine kita maca Quran seolah Gusti Allah ndawuhi dhateng kita niku diancam dhateng Gusti Allah supaya lah nek diancam karo Gusti Allah arep disiksa kanthi sing pedhi niku kan iso sedih. Nek wis sedih akhir saking medine ancame Gusti Allah sampai iso nangis. Niku carane Imam Ghazali supaya nalikane maca Quran iso nangis. Wal mawathiq lan pira-pira janji, wal uhuda tegese pira-pira janji. Lan ugi kita maca Quran pas itu wonten janji-janjine Gusti Allah, janji-janji bagi wong sing tumindak sae dijanji bakal diparingi ganjaran sing kathah dilebetaken wonten ing surga. Niku seolah-olah kita niku mboten masuk napa mboten. Niku kita niku nak pas maca Quran delok ayat sing niku merupakan janjine Gusti Allah. Nak janji iki mesti sesuatu yang menyenangkan, tapi napa niku pengancam sesuatu yang menyedihkan atau yang napa niku mesti sengsara nyengsarake. Dan niku nak kita masuk di ayat pengancam kita seolah-olah didhawuhkan itu nak kita niku diancam, tapi nak pas Gusti Allah janji kebaikan datang tiang sing sae kita seolah-olah masuk napa mboten supaya napa kita sedih. Nek wis sedih wonten pengharapan kita niku supaya masuk dalam dawuh Gusti Allah sing wong sing dijanjeni diparingi ganjaran sing kathah mlebet wonten ing surgane Gusti Allah. Terus sumayata amal mengonuli angen-angen sapa qari. Tumayata amal mengkonuli angen-angen sapa qari taksirahu ing pepekane qari, fi dalika ing dalem mengkono-mengkono mafihi. Lah ngangen-ngangen apa ya niku wau pas wonten ayat pengancam kanthi ancaman sing sangat menyedihkan, sangat menyakitkan, kita niku masuk dalam golongan wong sing diancam supaya napa ati kita iso sedih, nek wis sedih iso nangis. Lah sing pertanyaane, lah nek ramudeng lha kuwi bahasane kok. Lah nek ramudeng ngenten bahasane kan mesti kan pertanyaan temen niku. Lah piye lho aku gak mudeng maksude Al-Qur'an niki. Lah niku wonten solusi sing kedua niki mangke. Kok delalah ora mudeng maksude Al-Qur'an niki artine apa? Maksude apa? Tujuane apa ora mudeng. Nah ngoten niku fa illam yahdurhu ya niki. Fa'ilam yahduru mongko lamun ora hadir ing qari. Fa'ilam yahduru mongko lamun ora hadir ing qari. Fa'ilam yahduru mongko lamun ora hadir ing qari apa husnun susah. Apa husnun susah wa bukaun lan nangis, kama ya kaya oleh hadirak, kama yahduru kaya oleh ngadiraken, kama yaqul kaya oleh ngadiraken sapa al khawasu pira-pira wong khos, wong pinter, wong alim, sapa al khawasu pira-pira wong alim. Lah sakniki lah nek misal kita niku maca Quran ra iso
ora iso sampai ngaliraken atine sing sehingga nalikane maca iso sedih sampai nangis kados dene para tiyang sing alim nara iso piye ya fala baika falyabki deh falyabki mongko becik nangis sapa kore falyabki mongko becik nangis sapa kore ala fakdi dalika ing ngatasé kasepene mengkono huznin lan duka ala fakti dalika ing atase kasepene mengkono susah lan nangis fa innahu mongko temen setune fakti dalika iku min a'dhamil masyaibi setengah saking luweh agung-agunge pira-pira musibah iku min a'dhamil masyaibi setengah saking luweh agung-agunge pira-pira musibah. Nah pancen ae dhewe gak iso nangis ketika membaca Al-Qur'an pancen ora mudeng ngaten nggih pancen ora mudeng karepe Al-Qur'an pancen ora mudeng maksude Al-Qur'an nangise awake dhewe niku kok ora mudeng niku dene ae kon nangis kon sedih kok sampai awake dhewe gak diparingi mudeng kalih Gusti Allah tentang dawuhe Gusti Allah ora diparingi iso sedih dateng pengancame Gusti Allah ora diparingi sedih nak ra dimaksud niku termasuk napa musibah yang sangat besar. Nah, dene wong sing maca Quran sampai ora iso nangis, ora sedih padahal itu ayatul tahdid, ayatul wa'id. Jadi ayat-ayat sing menunjukkan ancaman yang sangat berat kok kita tetap ora iso sedih, ora iso nangis, berarti itu kita masuk dalam golongan tiang-tiang sing napa niku entuk musibah yang sangat besar. Lah kita besar apa? Lah kita kon lah kenapa? Karena ora mudeng niku lho. Dadi nek wong sing ora mudeng maca Quran ora mudeng niku kon ketika maca Quran ora iso nangis mergo gak paham. Niku nangisnya mergo gak paham maksud Al-Qur'an. Niku dadi kon nangis mergo gak paham apa sing dikarepne Al-Qur'an. Mergo tiyang sing gak paham napa sing dikarep Al-Qur'an niku termasuk abdul masaib. Termasuk agung-agunge musibah. Sing paling gede meneh wong sing ra iso maca Quran. Yes. Nah ini lho, tiyang sing iso maca Quran tapi gak paham karepe Al-Qur'an niku nek teng mriki dene abdul masaib. Gede-gedene musibah. Ana sing luwih gedhe meneh iku mau wong sing ora iso maca Al-Qur'an padahal KTP-ne ya Islam. Tiap dina ya salat, Ramadan ya poso. Nek dina koyoke wong alim tapi kok ora iso maca Quran niku termasuk abdul masaib. Ali, kalau nggak bisa itu yang dibilang nggak bisa, emang belas ora iso tapi bisa, tapi kan ala-ala wong kene itu dibilang bisa. Ya piye, Mbak? Wong jeneng wong iso niku maca ya bener ngoten lho, Mbak. Jeneng wong iso. Nah, itu loh kategori bisanya di situ. Nggih. Ya minimal bisa untuk rezeki ya, Mas. Wong jenenge wong bisa nggih. Jeneng-jeneng bisa nak menurut kita. Ora mudeng, bukan mudeng loh maksudnya. Yang mudeng kan mudeng. Nggih. Jadi ini bisa membaca Al-Qur'an menurut versi kitab niku ya wong sing maca ora salah. Niku berarti iso. Iso. Tapi nak maca sing bletut-bletut niku mbok masuk kategori wong sing macane carane napa teng hadis Kanjeng Nabi niku wonten tiyang sing iso maca kanthi lancar iku masuk mangke dalam golongane malaikat sing mulya-mulya. Tapi wong maca Quran sing gratul-gratul lha niku bedone. Ora sak ngisor iso oke. Gratul-gratul iki ganjarane loro, siji gratul-gratule, siji ganjaran tenanan lek belajar maca. Nah sing Abdul Mas'ud ini versi Imam Ghazali yang termasuk ulama sing ahli tasawuf. Ahli tasawuf lah kita niku napa? Kita niku kon nangis ki seolah-olah ki musibah yang sangat besar bagiku kok sampai aku gak paham Al-Qur'an sehingga nalikane maca Quran ora iso nangis ngoten lho. Dadi ini Abdul Mas'ud niku ditancapkan ke dalam hati kita, ora diumumke nggih. Mboten diumumke tapi ditancapkan ke dalam hati kita. Aku ini termasuk wong sing kenging musibah sing gede. Buktine apa? Aku ketika maca Quran ora iso nangis.
Lah kita niku nak wong wis ketempa musuh sangat besar kudune iso sedih, nak panggare iso sedih ya iku wis. Wis boleh ya. Ora iso sedih. Ora tau sedih. Iki oleh Imam Ghazali kan ngaten. Imam Ghazali ada jalan supaya kita saged sedih sehingga nangis nalikane maca Quran iku napa kanthi kon ngangen-ngangen. Kon ngangen-ngangen ayate Gusti Allah sing menunjukkan pengancam ben atine iku iso sedih. Nek wis sedih motone iso nangis. Nek ora iso sedih, ora iso nangis, niku kita niku kon merasa bahwa aku tuh seolah-olah orang-orang yang tertimpa musibah yang sangat besar karena orang dikei paham dening Gusti Allah. Niku yo kon ben iso nangis, ben sedih atine. Kok aku ora kebangun karo Gusti Allah yo wong do pinter-pinter aku kok kayak pada goblok. Padahal padha-padha ngaji nih. Lah niku supaya kita sedih kok ora dikei bagian kali Gusti Allah, ora dikei bagian pengertian, ngoten lho. Padahal padha-padha mangane yo sego. Wong-wong iki iso ngaji kok aku ora iso ngaji. Wong-wong iso paham maksudnya apa kok aku ora iso paham. Iku seolah-olah aku tertimpa musibah yang sangat besar. Itu menurut Imam Ghazali kita ini kon sedih karena napa? Karena orang dikei paham, kon sedih tertimpa musibah supaya napa tujuane ben iso nangis. Nak wis ngoten niku panggah ora iso nangis wis sembuh. Lumayan tapi benar. Dan ini ya di sini kan sama-sama nggak ngerti ya tadi biasa wae. Nah, niku wonten cara malih, wonten cara zaman sakniki sing rada modern. Niku ketika maca Quran niku motone dikei balsem. Oke nangis. Nah, supaya iso bismillah, iso nangis. Bisa kan nangis. Dadi nek nangis mbok ora kepen sing penting niku nangis. Ngoten nggih. Dadi penting nangis. Nggih, sing penting nangis. Iya, sepuki. Wong kadang wong nangis niku nggih, wong nangis niku macem-macem. Contohnya kok bocah-bocah pas ngaji ngoten nggih. Nah, itu tuh. Soleh sih. Siap soleh. Kalau masing-masing semak gurune galak-galak. Ya pancen kudu ngono kuwi. Ben iso nangis ki yo madhep guru sing galak. Nah, contoh berarti ngomong sing tau nangis, kaji tau nangis berarti wis tau soleh. Wis tau. Raketan nangis iki mergo karo gurune galak, kon bolan-balene ping bolak-balik sampe trembe-trembe nangis. Lah nek kula nek mau ngaji kok nangis meneng kula iki. Nanti yang soleh-soleh itu kalau baca Quran nangis, kalau nangis pas baca Quran baru soleh-soleha. Kalau nangis di luar baca Quran enggak soleh-soleha. Benar toh? Mboten ngono, iki salah satu ciri-ciri, salah satu tanda. Soleh-soleh kalau nangis baca Quran. Mboten kok kudu ngoten, salah satu tanda-tanda wong soleh niku nalikane maca Quran. Nangis itu salah satu ciri-ciri kan kata wong soleh niku nggih. Enggak maksud kula nangis itu loh tadi. Nangisnya kalau di luar enggak baca Quran bukan soleh-soleh. Nah, ini buat sakit itu. Ini tergantung apa nih masalahnya. Ya, berarti pas kalian kok pas belalah nyimak caca ngaji niku kok do nangis. Seneng, kudu seneng. Alhamdulillah duwe murid soleh. Aku tak kira tahu Pak Ali itu Pak Ali. Ini seneng nangis ki bocah kan kula mriku seneng lho malah. Ini nek bocah kok do nangis iki seneng. Mungkin apa? Iki menunjukkan ki mulute soleh. Nek wong sing mulute soleh gurune juga kecipratan soleh kan ngoten niku. Jadi ini guru soleh mergo kecipratan muridnya sing soleh. Nanti muridnya ora soleh, muridnya ya ora soleh. Jadi ini kan guru ki entuk kecip jenenge guru entuk berkah murid ini ku mau. Mohon maaf ma'alan sam al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.